Lonteang ora payu diter-diterke. Sopo mbok kaeke putune Rika loro-lorone mbok. Kok Rika kaya ngono tega sih mbok? Yo. Kaeke putune Rika siji Reta siji Kaela. Kok Rika le ngomong kaya ngono? Ra pantes mbok istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Lonteang ucul diter-diterke ora payu. Diter-diterke nang kono nyadong-nyadong golek duit. Rika kok ngeneni anak-anakku kaya ngono, Mbok. Iya, wong lor kowe. Wong lor sapa Rika ra kelingan po? Kelingan. Sapa jenenge? Entut. Mambu. Entut.